Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, balik maning lur karo tukang mancing. Oke, mancing maning nang kali cilik lur. Oke, nang spote nang Dukulor. Umpane si ajek sosis tahun pira ke. Sosis tahun pira pasang ngurusi ngirit. Spote ge lur. Kali kecil. Bismillahirrahmanirrahim. Cet ihir jemput bola oke bro. Oke jen ada kesuwen sih kita. Ya lur, lunjar lur. Set. Sogi kodong. Ya lur. Ono jan jundal bener rek. Lunjar di. Oke, pasang kembali. Bismillahirrahmanirrahim. Lupa aduh ora kena. Aduh. Ora kendo lur, ora kendo. Sosis kita tambah lawas tambah gacor jerenyong ingin lagi ngirit ser ora haup jenenge lur. Bener akeh batur. Yakin. Oh alam tau gak ces. Jalur kene lur. Mbok menawan kene sing haup-haupe babon-babon. Temenan lur langsung. Lontong. Ora sore dening lur. Kita nggak tahu kuning nih lur.
Cet ih lur gue deleng ile benter lur. Ya ngode bae ora mancing kok ngapa duite arep pada mancing lur. Begawa mancing kon pikirane mandan tenang. Udah ngode bae sih ya. Ora gelem mancing. Langsung cut ih kowe lur kowe deleng jorane kowe ih ini wader set dia gila banget kayak juku tiwak lur. Nah orang ngerti kan juku tiwak nang kali kayak carane lur. Soki pan soki pancing soki kumbul timbel tang opati patut asih persosisan sosisnya gawangnya apa lah balik tap ya ini oke aduh nyangkol deh neng nyangkol maling ramat lu anak ramat hai mangan maning kai ayo lep wala gajes tangannya jadi tiwit lur jen kayak nukon tukunan jadi mangan pada tiwit tuh kali mangan tok mung lirune karo nyawa goreng lur mau balik goreng ora tak lebokna akuarium goreng kumpulna dalam kulkas dup urung dem cut aduh ora kena gak pel anjing bisa-bisane ora kena iki jam ram jeneng ramat mengendi jane ngeli-ngeli bae mau dimancing yo akeh banter banget bro. Iya haup ayo haup oh lanteng neng cut aduh ora kena lur aduh kayaknya lele iki lur lele jawane kayaknya ngaton maning lur sing lagi kae ora kena lur mangan maning mayo ndep
Oh lajeng anu bumbune angel kita jan angel bumbune ini kita. Pantesan ambleng ana lele jawane iki mangan mesti. Jet oh dulur, bentar lur. Wader. Poin pira kowe lur etung ngono. Cak takon ngetungi. Cok nang oli-oli. Iki gatel lang rada etungi. Oke dinikmati lur mancingnya lur aja ora setelah kita yang mancing dengan leluasa dan tenang. Mangan langsung ya, mangan langsung mesti jet ora kena gatel. Oke nu dibagi loro kudune ki lur. Mirip sosis lur. Buah apa blek. Lup. De ila lo holih lunjar tawa patay iki maning de ini katel wah apa neng mall sih nuruntah iki teng mangan sebisane gantol baen. Oke sih umpan sosis lur. Kita berukkan kembali set lup kenyut jet lup oh lentong sih urung ini dipasang santong sih pas banget just oh ala gatel. Nang pinggir jalan persis ya lur, jalan gede lur. Kali tapen jingkang ya. Apa maning sih? Jen. Aduh kaos paning lur. Jan ringsek. Aduh kita ya jan pedot paling suara bisa melanjutkan.
Oh temenan bok. Gatrel. Cuk. Bajilak sih. Wis lur. Wis kesekian dulu guys. Pedot nyantol. Masuk maning. Oke dadi ngerti sepoten kono ana sangkrahane ana babon wis siji. Tuh, aduh. Uli apa kowe? Buntel apa kayane kowe? Lur, sekian dulu lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.